Mengatakan dari kawulu sekonco tidak sebuah ingkang kagungan dan mengemeringo bariban menikah nyewun kini pun jangkrik inggong sampun kalau paringi monggo dipun tapi ingin menikah kau terasa bangke badi mengatakan selingan buta-butaan nah niku kadus merupo mangke keridani pun buta medha saking kamar busono
Nuwun pamirsa kakung sumobono putri ingkang kula mati. Dene kawula asa kanca esebau inggih menika nembe kamawon ngaturaken joget-joget Banyumasan dipun kairingi inggih menika jangkrik enggong. Inggih menika kawula badhe rasaken inggih menika selingan buta-buta kalak. Lanala. Iki sing gara ngelakokne buta iki si jenengane Pak Yitno. Utawi Bapak sampai Bowo, Ari Bowo saking dusun Ngambal Mirit. Ora tau-tau iki bisa rawuhi karo pamane. Padahal aduh yang ngepol saka Ngambal Mirit, alhamdulillah bisa ngerawe karo pamane. Kados berapa bangke kridanipun. Seni budaya lestari ingkang dipun selerene dening Mas Yino saking Dororojo. Kairingi gendingipun, gending jurang jero. Miki jurung ana jurang jero. Iya, ayo Mas dipun dinding. Jurang jero. Nah, ayo Mas Kang Senang Saron. Ingong ingong ngong ingong. Ya. Ayo Kang di sarana di ding ding. Iya iya ingong. Oh Mas Kirno lagi makan jeruk sih ya. Yang ngono makan dingin lah. Tenang baik, ki waktunya si panjang banget. Iya, yes, tenang baik. Tur karo ngenteni ke bapak-bapak lagi ngeracik bangsa niki apa ge gamelan niku. Nggih, tenang mawon. Mengki babare jam 4 mawon mboten napa-napa. Tengah 4 niku adan ngasar, nggih. Ah, monggo. Kayune Purwosa jati Pangiro jagat godong Kinarayoro Mende Hapro dapa kago Kembang lintang asaloko langit Wasuryo lante son Kasirat pun lanut ya Caka kusuh bumi bingga pratiwi Hoyo teng Bayo Batra Terus senat jurang jiro baik Kang Mas. Yuk.
Lelimpah alelintah aku ketanggap oleh daging mentah. Aduh rasane seneng temen ora kaya wingi-wingi dinasiki rasane kayong semangat temen dot sebab opo sing kagungan dalam wonge kepenak rokoke metune rong slop yen ora salah dadi nyambut gawe ya rasa kepenak. Aduh ki bocahku jenengene Ririn lan manis. Ki maning ana bocahku ayo temen ki bocah. Aduh. Tuli nganggo susu montok. Jan. Angger nganggo topeng wedon nganggo sing ana montok-montok kae. Gue. Waduh, rasane jenengan. Hoi Maturo. Kowe jenengan iki sapa iki sing jeneng apa? Sing anu kaya ulang naga gombang napa ya? Naga Grahana. Aku jeneng Naga Grahana sakang gunung Pakuwon Bulu Pitu. Pakuwon Bulu Pitu ki aduh temen. Iya. Ki aku nang kene age dutus karo King Kagungan Hajat niku Bapak Tulam utawi Bu Siprah. Mbok bilang kene kawula kiprah wonten ing mriki sedaya sarombongan kawula pribadi kula nyuwun pangapunten sanget dumateng para bapak-bapak saha para ibu-ibu sedaya kemawon. Nggih. Lah nyung ngertakon maning ki sing jenengane sing apa iki? Sing bocahe cilik ireng sapa iki? Wah, apa bocah jenenge Sarijem? Ki anu monyet ki jenengane Ririn. Seririn. Nek tekan dani gue. Aku pijet ana pijet. Nek tekan dani andani. Lho, iya. Tapi ning pijete aja merambat-merambat kok lho. Aku manuke anu tangi. Yo sing penak banget aku. Rasanya mendeser banget ki mau aku sekang anu apa desa ngambal mirit malen manjat nenggone pamane. Iya ki. Pijete sing siji. Ah, iya. Aduh, aku rasane kepenak temen iki bocah. Mijeti kaya pole padha bener gerem mijeti nyong. Siki kowe padha gerem njaluk lagu apa kowe, ha? Ki sing apa? Sing bocah ayu lambene menter-menter ndir irunge mbangir iki sapa? Aku jenenge No Santi. Oh, No Santi. Kowe wis digarwa apa urung kowe? Oh, durung mas, aku rung digar apa? Ya so momo karo aku piye kowe? Randha apa praman? Aku iki yo esi ding-dingan. Esi ding-dingan tenan iki yo. Esi praman tenan lho. Oh, sing bener. Aku iki garap nggarwa kowe. Aku sejene garap tak pet bojoke gelem apa ora karo aku? Hah? Mama semua wong aku wis ta sing penting aku. Tenanan. Sapa jenenge? Jenenge Kaimin. Oh. Jenenge Kaimin iku bocah saka ndi? Hah? Aku ki bocahe sing jenenge Kaimin saka Tegalsari. Tegalsari. Anu sing daleme ngajengaken latar niku.
Oh, iya. Oh, sikit pun kena jalur lagu apa? Hah? Oh, sikit ini. Oh, kita bawa caping gunung di sit. Kue ngerungok kena, yo. Aku si nambi ki. Anu pijeti di sit, pijeti ini. Ah, pijeti di sit. Ah, iya. Ah, oh, bojone, Nasanti. Ah, oh. Kaya no santi besi bocah ayu. Aku nembe wae ndelok iki bocah cek ayu, irunge mbangir, lambene menter-menter, jur alisen nanggal kasepisan. Waduh, rasane iku lalai turu tenan aku. Yuh. Siki rungono iki caping gunung. Ayo Kang ditining Mas Masun. Yo. Saben bengi nyawang konang. Aku anggere nyawang bocah ayu rasane ora lek turu yakin. Nosanti, dalem ya Mas, ngene nyedak yo nyedak. Nyedak oh. Wes mam urung Nosanti. Urung mam. Ya wis umpama mam karo aku piye? Ya gelo Mas wong mam ora apa-apa. Saiki apa piye? Nyesuk bae nang gombong nang restoran bae. Oh nang Lamina ya. Oke. Okay. Yen mamajang ngomong nganggo janur kuning kembang wae wadon kono pacitan sarewe jenang. Ya, kesing kagungan dalem ya maringi lempur, maringi jeruk, jenang, durian apa bae maning ki ya kopi terus kacang. Iya. Panas. Panas. Oh dan sing endep yo lemu sing dhuwur yo lemu penontone lemu-lemu kabeh udan panas panas udan aling-aling caping gunung mie ayam campur bakso enak teman. Aduh, ibu bocah kok iya angger ngapa-ngapane. Aku angger nyampun aku enak santi ya lalai turu tenan ya. Najan wadon sarwi lanam minumane banyu bening dejaman perjuang yodo kelingan anak lanang piye tak opende mung saiki apa lali oh, yeah.
bocah. Iya. Sandek kepenak temen apa ora kepenak ya lagune caping gunung iya terus ngene tak andani yo Enosanti apa Kang Mas ya tak andani sithik ngene tak andani kowe kowe bocah wong edabi-edabi temen kowe ya oh aku nembe wae weruh kowe sedina ora weruh kaya setahun kowe nyong ora weruh tenan ngene ya oh yo, siki apa mana? Lagu nih? Pantero Gending, oke, yuk, gados. Hey, hey. Yeah.
selir selir ning patelo rasane kepenak temen lagu ini pantai lo gending weh mau kiru pada ngerti marangnya aku ya aku kui jenenge Subo Manggolo iki sing jenggote putih rambute ireng semiran iki jenis Subo Manggolo ngerti gue podo yo siki aku gawe kenal lagu ini. Alah apa kebocor lah. Ngapa-ngapane kok lah ya. Apa sih? Kijing miring. Yuh. Kijing miring. Oh, apa? Wes, kijing miring bae. Iso apa orang? Ye, anu. Iya kijing miring. Kijing miring. Sing aso bae aja gugup lah, yes. Ayo. Ayo Mas Rasum. Kijing miring,
Iya jere angel. Oh iya iya iya. Siki podo mlebu ing kamar Busana. Monggo kula aturi mlebet kemawon gentosan wekdal menika joget Banyumasan mari. Monggo. Bendrong. Ayo, oke. Nong ning nong ning nong nong. Ya, ayo Bendrong. Yes. Bocah ke bocah. Jebolane jeng lombone yen no Bendrong kula sedhi latho kalajan sembarangan ya. Bocah kaya kae lho yo. Ha. Pekaden. Oh, sono. Gadget.
kau loh hanembe kau mawon ngadrakan seringan buta-buta anu tapi petulang kau gini meniko ngerasakan joget-joget Banyumasan. Wektal semeniko sampun jam 3 jam piro? Oh jam 4:15 yo masih ada waktu ya mas ya. Oke. Okay. Nah manggul iya. Oke. Okay.